Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Intine ngaturke panuwun karo Pak Lurah Wengkal sing wis kepareng mercaya awake dhewe sak kanca supaya ngregengake pahargyan ing ratri iki ya Nok. Iya Mak, iya. Dasare piyayine ya grapyak semanak semedulur. Nadyan nembe sepisanan ketemu karo awake dhewe nyatane ling rengkuh dadi dulur nganti kaya ngono ya yo. Mula pamane ngasta dadi kepala desa nganti rambah kaping pindho utawa 2 periode wis memper wis lumrah genah lamun to gelem tresnani masyarakat lan uga bener-bener ditresnani karo sagung para kawula kabukten bareng kagungan kersa sing rawuh semene akeh no. Iya. Kabeh nyengkuyung kabeh paring panjurung pangestu marang panjenengane sak keluarga. Bener. Malah ripalungguhan iki pepundhenmu ingkang winantu ing pakurmatan ya kuwi Bapak Wakil Bupati ya kuwi Bapak Hendi kepareng rawuh kana. Mosok. Kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono menika wonten dawuh saking Mas Siswantara supados Bapak Wakil Bupati Mas Hendi saged bertatap muka lan ugi nyambung rasa kalian sedaya para pamirsa. Kula minangka wakilipun sedaya para penonton Bapak kasuwun kanthi sanget Bapak Hendi keparenga minggah wonten ing pepanggungan akrab-akrapan karo sedaya para warga masyarakat Nganjuk mligine Ngerjasa khususe ing Wengkal. Iya. Mila saking menika monggo dumateng Mas Hendi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Duduk, duduk. Warga masyarakat Nganjuk selaku Wakil Bupati pinarak wonten pepanggungan. Munggah panggungi Pak Wakil Bupati sing munggah malah larsa kaya. Lah iya. Mbok menawi kersa wong menika nggih. Kula namung derek kalian dawuhipun Kang Siswantara. Iya. Mangke menawi sampun longgar mangke saged kula caosi wekdal. Iki kejaba sowan komplit. Karo kanca-kanca Madangkara Pengrawit lan ugi Waranggana wonten bintang tamunipun kalih. Ya, wonten Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Ya. Karo anakku wadon ya kuwi Niken Salindri. Wah. Yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo ning Sumarata. Yen genduk Niken kaya wis pirang-pirang sasi ora ketemu. Di awake saya lemu, saya lemu. Saya ayu. Ha iya nggih. Kaya ndadi awake. Lek ndadi tur ayu kaya ngono, aku ndaku bapak utawa ndaku anak karo dheweke malih getun kok no. Ha iya nggih. Kaya modele iki kaya sak barakan malian karo aku. Iya to.
Gandeng iki genduk niken sing dinteni karo para warga masyarakat. Heeh, temenanan kok. Bakule nganti semono akeh kabeh ngantu-antu bintang tamu. Iya, nggih. Pun rawuh. Mriki, Pak Hendi mriki. Ayo. Pinarak wonten pepanggungan. Nah. Sedaya para lenggah, para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati Nganjuk, Pak Hendi. Ya, nggih. Nggih. Minggah mriki Bapak, monggo mriki. Nggih. Minggah mriki, nggih. Nggih, mriki ngajeng sinden mriki. Nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak dipun dherekaken, Pak. Jenengan nggih minggah, Pak. Nggih. Nah, nggih. Dicaosi mik, nggih. Menika Pak, mikipun, mikrofonipun Pak. Nggih. Nah, menika nggih. Nah, nggih. Nggih. Monggo menika sampun dipun antu-antu kalian warga masyarakat panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, khususnya seluruh masyarakat Desa Wengkal yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah hari ini hari yang spesial. Saya diundang sama Pak Lurah Totok, Pak Lurah Wengkal. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Matur nuwun undanganipun Pak Lurah. Kalau ini jarang-jarang diundang Pak kali beliau niki. Oh, saat ini beliau ini sibuk saat ini. Oh ngaten. Pak Lurah niki saat ini sibuk. Nggih. Kegiatannya kathah niki. Ya, alhamdulillah hari ini hari yang spesial kitanan dari putra Mas Wisanggeni yang hari ini diselenggarakan luar biasa meriah, luar biasa, semua masyarakat se-Desa Wengkal bisa merasakan, menikmati pagelaran wayang yang diselenggarakan oleh Pak Lurah. Tepuk tangan lagi buat Pak Lurah. Kita doakan mudah-mudahan Pak Lurah bersama dengan keluarga, putranipun Mas Wisanggeni, mudah-mudahan putra beliau menjadi penerus yang berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berikan panjang umur, diberikan lancar pendidikan, dan untuk Pak Lurah beserta seluruh keluarga, diberikan lancar rezekinya, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan khusus semua masyarakat Desa Wengkal dan sekitarnya, Kecamatan Rejoso dan pada umumnya sekabupaten Nganjuk, mudah-mudahan panjenengan sedoyo selalu diberikan kesehatan, Amin. diberikan kelancaran, yang punya hutang cepat lunas. Buanter nek dikon lunasi utang nih. Dan yang terpenting mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sekali lagi Bapak Ibu kami ucapkan terima kasih banyak kepada panjenengan semuanya. Mudah-mudahan kita semua selalu bersama-sama terus, guyub rukun seperti ini terus. Salam hormat Pak Lurah dari Pak Bupati untuk panjenengan dan semua masyarakat se-Desa Wengkal. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak Bapak Ibu sedoyo, salam hormat kagem keluarga yang ada di rumah, mudah-mudahan kita semua selalu sehat. Mungkin itu, terima kasih banyak. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah mbok menawi badhe nambahi paring dawuh. Wong tiwas munggah mosok ora kersa paring dawuh nggih. Lek pun munggah ki syaraté loro, lek mboten pidato ya nyawer lah niku nggih. Nggih. Paring dawuh mboten ketang seklimah, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Pak Wakil Bupati dan teman-teman sedanten, rekan-rekan kula sesepuh pinisepuh Desa Wengkal, di mana dengan doa restu dari beliau-beliau sedanten, acara Kitan Anak Saya yang Tercinta
Muhammad Wisanggeni Jaya Diningrat saged pinaringan lancar, barokah dan semoga menjadi anak yang bermanfaat bagi keluarga, bagi agama, bagi dunia dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi ingkang kula mulyaken serta ibu-ibu sinden sedanten. Ayu-ayu Pak niki. Sindene. Nggih. Jenengan pun wonten bulurang nggih ayu lho. Nggih. Ayu nomor 1 bojo kula. Lah nggih. Tidak tersaingi oleh siapapun niku. Nganti ora ngelem bulurah malah ngelem sinden, wo sampean disampluk parut cilaka. Nggih, siap. Nggih, demikian semoga acara pergelaran wayang kulit semalam suntuk niki saged pinaringan berkah, barokah dan manfaat fitunya dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Sawere mengke anu bapak kula Pak Sis pun siap. Sik to, kula perlu niki klarifikasi. Niki wau wonten WA saking Kang Sis, niku enten pelunasan ditransfer teng kula. Nuwun sewu sing nanggap niki jenengan apa Kang Sis? Ngapunten. Nggih. Wong jenenge yoga kalih bapak. Nggih. Biasane niku bapake sing nanggapne yogane. Oh, dadi jenengan putrane Kang Sis. Nggih. Oh, alah ngoten. Putra luwih dene angkat niki. Dadose sedanten ditanggung mriko. Oh, ngaten. Ngoten, Bapak. Nggih, siap-siap. Terima kasih. Mila Nggih, gandeng yang nyponsori niki lak Kang Sis Wantoro dari Bulusari. Tepuk tangan untuk Kang Sis yang luar biasa. Nggih. Oh nggih, yang Nah, kula hormati Bapak kula Pak Sis Tiara kali Ibu Sis ingkang kula mulyaken serta yang hadir bos kula Sinten? PT Borneo Jaya Sakti, Pak Tek niku bos kula. Oh, ngaten. Dan saya nggih hadir, alhamdulillah. Mugi-mugi Bapak Sutekno saged pinaringan lancar, sehat, selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Akhirnya jenengan luar biasa lho Pak Lurah. Disponsori kali Kang Sis, wonten Pak Tekno, niki rawuh Pak Wakil Bupati. Insya Allah sesuk bar wayangan jenengan bathi lho duwe gawe. Alhamdulillah, Pak. Lho, niku lak tandurane jenengan wingi-wingi niku. Duwe sakniki. Oh, ngoten Pak, amin, amin nak ngoten. Tapi ngeten, Pak. Kita memang tujuanipun memang untuk ben sedanten seneng. Oh, ngaten. Dadose kula nggih sederek kula nggih nyumbang kathah sedanten nggih. Warga kula nyumbang sedanten, Pak. Nggih. Mboten saithik enten 10.000 orang. Dados jenengan pikantuk kathah dados. Nggih. Nek kok ya tegel men karo dalang malah nyambat jenengan niku. Pintere le politik liwat Kang Sis menang ora iso omong apa-apa. Wah, jan. Elok tenan Pak Lurah niku jan luar biasa nggih. Nggih, Pak Dalang, Mbak Bu Sindian sedanten, Mbak Niken niki Wayu niki. Niki kok. Lek kalih Bu Lurah ayu pundi? Ayu bojo kula. Nah, iya. Nggih. Nggih, niku Mbak Lucy. Nggih, niki Mbak Lucy Brahman. Ayu mboten? Ayu, Pak. Kalih bojone jenengan? Ayu kula. Ayu bojo kula, Pak, maksudnya. Nggih, nggih. Nggih, demikian yang saged kula sampaikan. Kula nyuwun ngapunten kang kathah mbok bilih enten pasugatan khususipun Pak Dalang. Nggih. Kirang cocok rokoke napa-napa kirang cocok. Niku badhe kula tumbase rokok. Napa? Rokoke bos kula jare rokoke bos kula duta niku. Tapi sampean teruse nyuwune sampurammil. Wah, lek mboten kula nderek mawon. Sampur nggih purun, terus duta nggih purun. Sementing jenengan sesuk aman ra dikrawus karo bojone. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi Pak Dalang Pak Cahya Kuntadi saged berkah barokah, saged dados dalang ingkang top sak Indonesia Raya. Allahumma amin. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sembah nuwun nggih. Mas Hendi. Napa? Sing lunasi wayangan Kang Sis. Sing nyawir iki Pak Wakil Bupati. Lah jenengan modale napa Pak Lurah? Mboten guyon niku tandurane jenengan. Sembah nuwun nggih Pak. Niki nggih panjer wayangan teng hari jadi kapan niki penake?
Sembah nuwun mugi-mugi ora lokak saya kebak. Tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati dan Pak Lurah Wengkal, luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, jan piyayi dek kaya ngono. Dadi piyayi yen pinter ngerti lamun to komandane wayang ki dalang, mula yen maringi wujude tandha tresna liwate dalang, aja langsung ning sinden. Ayo, Nah ning sinden langsung itu tegese tidak beretika itu namanya. Ayo. Ngono kuwi, nggih. Mergo iki calone tak lembarne rono. Ha iya ngono kuwi. Ngono. Piyayi le tata kramane jangkep ora kaya Pak Wakil Bupati. Ha iya. Piyayine ganteng, resik, putih, padha karo Pak Lurah putihe. Yen Pak Lurah Wengkal sing putih atine anggene ngayomi warga masyarakat Desa Wengkal. Ngono kuwi. Ya nggih. Ya Mak ya. Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa sing nembang? Yo Nduk Ken nggih tamba kangen Nduk. Ayo. Coba jumenenga cublak-cublak suweng Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Ya toh berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis yoan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis yoan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah Nduk Niken Iki acarane Salindri. napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genal jlentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, Amin. sehat selalu panjang umurnya, Amin. tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine. Awet lek ngomong anak putu
kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah. Sudah, Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya ngono didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sak rombonge mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunatne selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu ki kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pamene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek nunduk suwi-suwi. Dadi langsung jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne. Ngene, Nduk. Iki lho, ya. Wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho, iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dihitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketokno apa nih?
Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke Ngalafita sing dikethoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke Ngalafita kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruruh ae. Mula lek urung-urung iki dudono lho, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya. nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Nah. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkar-mingkuring karenan marati Bot-bote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masyaallah, mak kowe iki anci-anci apa, Nduk ning kono? Kursi. hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelahe cah cilik lanang wis sunat apa urung? Urung? Oh iya, heeh. Hati-hati ya, nek nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Wah. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh. Sino
luar biasa. Ya. Ya, Nduk. Kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya, Nduk ya. Nggih. Oke. Sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yuk, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke. Pancene